Para petani ing desa Seruwuh Rejo, Kecamatan Butuh Purworejo, Jawa Tengah, kepeksa kedah nancakaken diesel ageng kangge nyedot toyo lepen delangu sakcelaking bulak pasabinan kasbat. Sudanipun debit toyo lepen, jalari warga kedah nancakaken pompa toyo kangge nyekapi irigasi sapinipun, sinaosa kedah nambah peragat operasional. Suparman, petani ing Seruwuh Rejo mratelaken, ilenan irigasi namung mili seminggu sepisan. Kamangka tanaman pantun gadahanipun sakmangke sampun umur swidak dinten lan betah kacekapan toyo. Pramila kangge nyekapi toyo menika kepeksa nanjakaken mesin pompa toyo. Ini biasanya seminggu sekali. Itu nggak cukup, Pak, ya? Nggak. Terus antisipasinya gimana, Pak? Ya, pompa. Pakai mesin sedot? Ya. Ini milik desa atau kelompok tani, Pak? Desa. Desa, ya? Ya. Ini bisa mengaliri berapa hektar, Pak, yang sudah ini dihasil? Tapi ya 20 hektar ya. Langkung saking kalih dosa hektar pasabinan sak makin betahaken toyo irigasi, amreh tanaman pantun boten gagal panen. Palaporan saking Purworejo, Jawa Tengah, Pambudi Nugroho, Jogja TV.